Piantune Mbak Gini kalau ya. Sing udut sukun putih kalau. Pokoknya tak cap ning bathuke Mbak Gini tek. Mbak Gini udute, pokoknya Mbak Gini dalu punika udute lancar Mbah, wong karek nyumet. Yo nyumet ki ning meja dicepaki lho Mas. Lah iya cepaki kabeh. Diaturi lilo, kusut damateng batingan Bobo Gini. Ngaturaken sugeng rawuh. Nggih, monggo. Yuk galaras. Epot. Yuk. Asoy meter khusus kagem Mbak Gini. Ayo Mbak Gini. Lah yo penak tenan. Ayo goyang tipis-tipis Mbak Gini. Oh,
Yuk Kalaras. Ayo Dedava, Dedavi. Dedava, Boleh kalau ikut joget Dedava. sini sambil nyawer ya. Sambil nyawer ya. Oke. Awas, awas, awas. Manui gitu lagi anyar. Nah, sip. Ojo melayu-melayu ya. Jangan lari-lari ya. Nanti sakit. Sing jeru apane to, Mas? Pamundutan lilo saking Mbah Mbah Gini Gini sampun dipun aturi. Lah ning ngendi neh to Mas Mbok, wong iki to aku nek Mas? deleng Mbah Gini